Kakang Antarja piye? Dimas, aku ora iso omong apa-apa marang kersaning si Adi sing gedhe pangapuramu. Kakang Antarsena. Ayo mulai dhewe. Mau celak-celuk kok. Mulai dhewe. Wis ora apa-apa, aku ora rabi ora apa-apa. Tak mulih. Ning nek aku ora tekan Drepsila geni, pesthene aku tekan ing pati. Sabar. Rasa kesusu. Linggo sing apik madhep rono. Moh, ayo to. Wis to kene. Gunamu. Ngopo kok le malek cepet banget ngopo? Madhep mantep karo Kucara Resmi. Madhep mantep. Nek ora kelakon, Trima mati. tenan. Darat. Kowe iki kok cah cilik. Ayo kaya cah bayi wae. Darat. Piye? Surprise.